Apa Sampun Alhamdulillah wah. kula Pripun, Pak? pripun kanca kades Oh. Selodono. Oh nggih, monggo. Bapak Kades. Bapak Pak Kades sinten, Pak? Pak Suyono. Bapak Suyono monggo katuran mriki. Kades pundi, Pak? Kades pundi, Pak? Selodono. Selodono. Monggo, Pak. Monggo, Bapak. Monggo Pak Kades. Yo yo. Asik. Ae tolat tuli kapena oni. Unine renyohake bang elak ke tipung guling dua kali ngangate ngasuling kumandang sorane kapena unine Sugeng Pak Kades. Sugeng dalu Bapak. Jan. Wah, miki. Niki Bapak. Iya, miki. Wah, jenengan saking pundi wae, Pak? Kades pundi? Selodono. Selodono. Ya Allah. Wilujeng dalu, Pak. Wilujeng dalu Mas Luar Akbar. biasa. Matur nuwun sampun kepareng dipun berkahi mriki, rawuh mriki. Alhamdulillah. Remenane ringgit Purwo. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Barokah, barokah. Delukas nanggap. Amin. Wah, amin. Wah, dalange kudu niki nggih, Pak nggih. Iki pun disekseni kalih Sekseni lho. Nek perlu panjer sakniki mboten napa-napa. Ah, nggih. Alah kok bontakne dhewe kaya. Oh nggih, ampun supaya nanggap kula nggih, Pak nggih. Nah, Alhamdulillah. Oh nggih, mengke napa kula dhewe riyen, Pak? Kualik. Ora masih aja nanggap liyane sik ngono lho, tak DP ngono lho. Kok mungkin jenengan balekne. Nggih padha ae. Maksudnya. Nggih, monggo Bapak. pripun, Pak? Monggo. Nggih. Dalam ngaturaken sugeng dalu para miyarsa ringgit Purwo. Dalu menika hajatipun disasami bersama Pak Kades dan perangkat untuk memperingati hari ulang tahun kemerdekaan RI yang ke-77. Merdeka! Merdeka! Kaget aku. Pak ngoten niku sanjang riyin, Pak. Tak kira omongke dawuhe wit mau walus lho. Lah ya walus lah kok merdeka gitu lho. Oh, tenan kaget aku. Semangat loh. Nggih, semangat, Pak, semangat. Pripun, Pak? Nggih. Menika kabeh napa kula Mas teng mriki niku? Loh, monggo. Monggo. monggo kersa, Pak. Pilihane wonten nembang, wonten nyawer. Nek mboten nembang nggih nyawer. Kon joget. Lampune ya wis padang, Pak Sambi nyuwun ditemeni. Oh, sinten kalian sinten? Lah menika Pak Sambi. Nggih. Lagu kang kondang sak menika
Apa? Ojo dibandingke, Mas. Oke, masuk. Setuju nggih? Saya yuk orjen. Nah, iki betul dangdut. Koi ngene. Ojo dibanding-bandingke. Iya. Aja joget sik to, Tor. Musik irung muni kok. Lho aku iki Beda. aku semane. Saiki nyeni mani. Lah. Dipun awiti Mbak Niken. Monggo. Oh, nggih. Ojo dibandingke nggih.
Jar karaoke teng pundi, Pak? Weh. Iso Karaoke. pinter nyanyi. Gak Mas teh. Apa jenenge? Vokal ngono lho. Lah heeh ngono kuwi lho Mas. Aja buka wadin dene. Kok geding aku. Aduh. Mas teh karaoke teng griya ngoten to, Pak? Nggih. Saking YouTube ngoten niku lho, Kale Pak. ibuke kuwi. Nggih. Buke sapa karek? Wong buke iki yo. Buke lare-lare. Nggih, Pindah malih, sampun Bapak. sampun matur suwun Mas Dalang. Nggih. Sampun Nggih. suwun Mboten malih. Mboten malih, Pak. Sampun matur Oh, suwun. nggih. Kula nggih Lho, Pak. matur suwun, Pak. Nggih, matur nuwun, Pak. Nggih. Pak. Aku ya tak melok medun di sana. Loh, niki mboten wonten melih perangkat sing badhe napa? Monggo menawi Bapak Ibu perangkat badhe. Monggo. Ah. Nyuwun Nika sing kepareng rawuh teng dalem nika kan kuwatrah nika. Nggih, wah. Luar biasa. Oh, nggih, Pak, matur suwun. Maaf, Bapak blangkone abang. Bang. Abang. Abang. Menandakan kalau diisi dompet itu ada abang-abang. Ya. Neng kok ya ndak ditinggali abang. Oh, ditinggali mic mau. Nggih, ampun. Matur suwun nggih, Pak. Nggih, wah. Wah. Es. Niki dereng bulurah, biasane lho ya bulurah ki lek ketemu ambek cah cilik-cilik ngono kae nyangoni, biasane. Lek mbok lek mbek kowe. Lho kok iso ambek aku ora iki. Soale sampean ki yo Lenggah ta? antara cilik Lenggah. karo Oh, nggih, cilik. lenggah. Wonten to, Dik? Anu. Wonten. Wonten nggih, bulurah nggih. Oh, nggih. Kersa nyanyi, Ibu? Monggo Ibu kersa. Oh, mboten. Anu nyawer mawon. Maksudnya nyuwun lagu mawon. Nyuwun lagu. Napa? Nyuwun lagu napa, Bu? Hah? Joko Tingkir. Pikir. Kan ndek inge panggah Joko Tingkir. Kok ya metu ae lho. Lho ya. Sampean ki mau rene wis maem, Kung. Wis maem. Lho sudah sudah ada panitia. Biasanya njaluk didulang. Wes. Tak dulang ya. Mau lah pas Mau ya, Mak. pas anu to, Dik. Heeh. Pas apa niku maem nak sore nak mati lampu. Nih. Aku wedi iki dikira tuyul ngono. Bengi-bengi kok turu tak lho. Iya maem ya. Wayahe maem mek. Lah iki lho maem iki lho disuruh Maem maem ya. lho. Adik kecil makan yuk. Nah, kita iki Ayo jenenge sayang. perhatian. Alah. Dang. Ayo Tik maem Ti. Iya Ti. Alah alah. Titi ayo aja akeh-akeh. Ah, didulang. Iya. Ngoten niku lek mboten didulang ki biasane ki. Biasane Iki moto. Oh, moto kleru ya. Iya. Yo ngabrakal dong yo. Wes. Kuwi lambe apa jumbleng jane. Ayo dihabisne ndak parang ngono tak slentik. Lentek, kuwi rezeki lho mangan nolak rezeki. Aja muta. Dihabisne. Mimik ya. Mimik Tik, mimik nak, mimik Tik. Ah, Wah, wis syarat anu Mimik dibimiki. Tik. Mana mimik kuwi emoh aku nek. Mimik apa? Mami cucu. Cucune sapa? Ah. Cucune buwe. Ada luar so. Sampe ngono kula. Ya, Mimik nak, mimik Tik, mimik nak. Ya Allah, mimik. Wis remuk. Piye to, gak boleh ngono kuwi mimik nak, mimik Tik. Gak sopan iki, gak sopan. Oh, Ini baik kok iso. Yo ora nek ngono iki ngobek diraup iki lho. Ayo nembang yo. Nembang. Oh, pamur. Yo roh meneh aku ora ngadus. Ya ngilani ah. Yo nembang. Ngengek kung cawik barang. Ayo nembang. Ya nebak. Ya niki nembang lagune nganu ciptaane Mas Akbar mawon. Napa? Wah, engko goro-goro wae. Alah nyapa gak saiki. Goro-goro to. Alah, Permintaan sih oke minangkani sih. Oke. Napa? Permintaan sih oke. Permintaan apa? Lewung. Oh, iki warga kene kok sik permintaan. Liyane napa Mas? Lewung sing gamelan lewung. Apa sih apa ke? Napa Pak? Tekonono. Pripun? Joko Tingkir. Joko Kendil. Oh, Joko Tingkir. Joko Tingkir lho Mas. Kuwi anu permintaan bengi mesti enak. Pripun iki Joko Tingkir apa lewung? Monggo nek Lewung permintaan mawon. Joko Oh Tingkir. nggih. Joko Tingkir mawon nggih. Manut. Oh nggih.
Mas Victor. Ayo Mas. Nah, Gayeng dengi iki. Apik dengi. Rock and roll deh ini ya. Gayeng. iki wis pinter nek gitar. Asik. Niki wonten panyuwunan. Omong ning sampeyan. Nggih. Tak omong. Niki wonten panyuwunan saking Bu Sri Waras. Bu Sri Waras. Nggih, nyuwun oh diinggah nih. Oke, Monggo Bu Bu Sri. Sri Wah. Pundi piyantune? Bu Bu Sri Waras. Nggih, Bu Sri Waras, monggo. Heeh. Dinarep wonten pepanggungan, monggo. Monggo Bu. Mangga Bu. Monggo Bu Sri, monggo. Kula katuran pinara wonten panggungan. Bu Carik, sekalian nggih. Monggo Bu Carik kalian Bu Sri sekalian. Monggo minggah wonten kepanggungan sesarengan. Nggih. Monggo. Monggo.
Monggo Bu Sri. Monggo. Monggo. Bangi terus. Ya, terus. Terus lah. Tebak. Nah, alon-alon mawon Bu. Tok. Wah, niku Nah, Bu Sri Waras niki nggih. Nggih. Jumeneng mawon, mboten usah nuruti pektor. Terus Lagi kula pondhek terus jenengan tengandhap keco. Nggih monggo Bu. Katuran napa panyuwun napa? Lali janjine nggih. Oke, siap. Jenengan nggih sing nembang nggih Bu nggih. Jenengan piyambak nggih napa di Oh nggih direncang monggo pilih salah setunggal. Monggo. Jeng Salindri nyun sewu. Oh monggo nggih. Lho, Pak Pur ning ndi? Ya. Lho dagelan. Nggih, direncangi. Gak apa-apa alon-alon. Enggak apa-apa kan. Nggih, Bu. Nggih. Lali janjine nggih. Aja janjine. Ja. Ayo digedruk nih, gedruk. Gedruk ya. Jedak. Dung pempek, dung pempek. Rak. Suarane. Rek. Iya. Yuk. Wis apik men suarane. Lagune untuk teman-teman Ranusia Desa Sawi. Oh, nggih. Sama Ibu Kades dan Ibu Mustafa Fahri Jarwo. Pimpinan Senam Lansiasa di Buenggar. Ya. Lagu ini ditujukan pada semua penduduk Desa Sambi. Amin. Terima kasih Amin. kepada Pak Kades dan serta perangkat desanya dan ibu kesenam. Buenggar, Jarwo, Buajang, Mustafa Fahri. Oke. Oke. Janjane Terus. Asik. janjane
Ayo Bu, goyang Bu. Ya. Matur nuwun. Sami dalam swanten mugi padalah Nggih Bu, luar biasa. Lega-lega Bu. Luar biasa. Dipegang miki. Cek. Wah, nggih. Swantene sae. Wah, jen cengkoke jos. Ora awo. ciri khas kok Ciri khas nggih. Tur anu solahe luar biasa. Oh, solahe pripun, Mas? Ono kadung joget. Wah, Oh, iso koyo enak. Iso enak ada goyangane. Nggih, Mas Akbar. Dibacotne. Oh, nggih. Monggo dibacotne. Dek Sinta. Dek Sinta. Yo. Sepati, Cah. Asik arek.